korban balap bosku. Kados ngaten iki nek wonten balap niku bosku. Niki speakere namung umuran Hazet Pro. Ngaten-ngaten iki. Wek daune. Wek daune balap kok. Ngaten-ngaten iki niki tak abet. Retak abet ngaten iki. Pun wayang gantos ngaten iki. Niki ngantos ambrol niki. Nek bolong-bolong ngene ngeten iki ambrol niki napa niki? Haset. Haset, Bro. Nek suarane mboten main itu, Bosku. Cowatah cetas ngoten. Dibandingne alih Pabulus nggih kedua nek suarane, tapi untuk kualitas nggih ngantos ngeten iki. Korban balap. Dia kali sih wae ngantek kenek. Wis kaya omongi panek lho. Nah kalau ono. Nek urung ngantek urung kenek, nek urung mati. Buri sih kaya anu sih ono, limahe opo ono? Jadi lemke ngarep buri, jadi koteng nih. Dicat koteng ini berapa nih? Ayo. Bener apa aku? Utu resin. Resin, resin pelapon apa pun. Orang maksudnya di resin anu nih karo anu nih lo, harus rabut kan lo? Nih mending apa aku bisa. Nah aku kaku tapi lentur. Kayak jadi kayak karet kok, aku apa kok? Kayak harus yang kandel wae. Nyedika. Nek kowe iso ganti dhewe. Ya. Piye kok bosku korban balap niki. Ora dicaki ora ngerti iki nggih. Ora gur-gur ngecek Twitter. Ngecek Twitter mudiar. Nek pawang kok jane wabot. Ragangane yo aja sih. Pokoke semok tenan. Oh, sekilan. Sensitif frekuensi ini ya dhuwur. Tolong atau saya ket buat berarti ya cilik redunan. Bosnya nyowan teh dan dutan ngelaras ya.